What's up guys, welcome back to my channel. Dan di video kali ini kita akan melakukan tutorial pemasangan RAM. Dan sebelum masuk ke videonya, jangan lupa tinggalkan like, comment, and subscribe. Dan kalau bisa di-share ke teman-teman semua. Oke, barang-barangnya yang alat-alatnya butuh satu biji obeng mainan bisa nih, ini yang kecil sama RAM-nya bisa ngambil dari laptop bekas atau beli di online shop atau terserah. Nah, ini RAM-nya masih 2 GB. Masih 2 GB. Oke, kita matiin dulu. Shutdown. Masih shutdown, guys. Asal iki mati sik Patenono guys, gimana lain nak meledos. padang pecah cok. Iki kan mati ya. Lah wis mati. Iki lho. Lah iki obeng iki ambek obeng iki dibuka sih. Taruh di sana, tinggal satu obeng. Nek fokusnya aku dibatuk nih suara gak roe. Keter. Bubuk iku pregnancy. Nah iki lho lubangi yang masang rame. Nah iki kalau sing janggal ya dipadak nombek sing iki sing bolong, dipadakno dicepno wis sampai kuning-kuning mek gak ketok sakmene iki. Ya sakmene iki sik kebaca rame. Nah wis yo, wis ngono ae ditutup. Wis ngono karek nutup. Karek miripno maneh. Gini ngene guys, iso kebelah wajut. Ya gak apa sih. Nah, kita pasang maneh emure murah tau apa ya bahasa Indonesia nih gak tahu saya. Salah. Apa baut tak tadi? Baut. Ya baut. Baut Salah nggone sing putih aja nduk kene. podo ae. Gak mlebu kok. Iki sing kono dawa iki sing ndek. Nah, wis. Arek nguripit tok. Iki suwe. Si loading iki lho. Iki lho. Cek suwe. Iki cek suwe, Cok. Terus apa? Ireng, Cok. Iki asu iki marang-marang metu ki buat apa mau setok bejat, Cok. Mati. Install nang maneh. Iki suwe loading. Lah iki wis moro. Sorry nek tak skip mau. Itu skip jari lu. Iya ancen. Oke, masuk nafas bodi. Welcome to Mobile Legend. AOV. Ya wis melarang. Lucu apa ini ditantol kok gak. Sik kita semuro bisa wae gimana ini. Kayak ngecek rame kok. Pernah Windows sampai R. Bareng lah. Diketik DX tiap. DX tiap ya. Oke. Enter. Saya loading mari iki. Tak iso. Nah, iki lho rame. Wis kebaca 4 GB. 4 GB. Nah, oke guys, sekian video tutorial dari Wis gak usah disebut jenenge kok ae. malah ya wis ada isin. Oke, aja lali like, comment, subscribe. Nek iso yo share-sharen.